cakepane piye? Cakepane manah yen ke Taman Wuyung yang ngaten niku lah mengke disimam mawon. Ya wis ya. Niki kula wis jam bodoh lho niki. Ora turu aku ket mau bengi. Oh, ayo mau ki ngaso. Wong ana kesempatan bali nang omah tekan jam pira terus mangkat rene. Aku ra iso melek nek wis turune. Engko kumpul jam 09.00 wah bangane ra melek aku engko telat dadi TO aku wis mangkat wae aku ngono. Oh, tak ewangi ra turu lho nggo wayangan awan bengi. Ya nyemesake tak tambahi. Nah, ngono lho Pak. Matur sempan nuwun. Tuku obat mata. Jan kudu ngono lho. Wangi ra turu. Kudu preksa ya aku. Oh, Kudu preksa aku nek ngene iki gendeng aku nek gendeng. Iya, nek rong turu ki